lerem saduruunge merem Gusti Allah kuwi mohomirah Mulane kake pangankane Panangankane ana ing pari. Pari pangupo jiwane wong tani, digoleki mesti saben Ari tening manungso saben Di supoyo nyawa ora lunga diwiwiti pari dipaneni dadi gabah diolah saya jelas dadi beras, prasih titateke sego segone ditelehke ajang enak cuma pak kanggo madhang kuwi bukti gusti Allah tansah nganti maringi rezeki liwat hari Mulani ti ayem titendrem atimu atiku nalika awaké déwi mapan turu lerem sadurungé merem